Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad. Al-Fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim, amma ba'd. Lo rasa marem bombong remen putra-putranya sami ngaji Quran sampai khatam. Alhamdulillah. Junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate ngendika sing cara Jawane kuna langkung ngeten. Sok kuwi ana wong nang swarga pakai mahkota sing nyinari jagat wetan jagat kulon. Ora ngerti mergo apa kok iso mulya ora karuan. Dadi dados tiyang mulya ora karuan mahkotane madangi jagat wetan jagat kulon ngono ora ngerti kok mulya ora karuan. Jebul-jebul dia anak ngaji Quran sampai khatam. Gara-gara anake ngaji Quran sampai khatam wong tuane dadi mulya ora karuan. Lah muga-muga putra-putrinya sing nembe khataman iki ndadekke mulyane tiyang sepahe sedaya. Allahumma amin. Terus tiyang ingkang gadah anak kok gelem ngaji Quran sampai khatam. Anak sing ngaji Quran sampai khatam kuwi cara wong Jawa istilahe anak sing bisa mikul dhuwur mendem jero. Bisa mikul dhuwur dadekke mulyane wong tuane. Muga-muga sedaya napa kados sing dipun ngendikaken Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu dadi kula jenengan wong sing mulya donya akhirat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika. Salatullah alaika, Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Syafal badru alaina fahtafat minhul buduru mithla husnik ma ra'aina. Qadduya wajah sururi, Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika.
Allah ngendika wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Aku ora ngutus ing sira Muhammad kejaba kanggo rahmatan melasi lil alamin mari wong sak ngalam dunya. Jadi kanjeng Nabi diutus kanggo melasi kula njenengan sedaya. Dan tumrape sing gelem diwelasi ngoten ya. Karena wong kadang-kadang diwelasi ra gelem. Ngoten kabeh wong gelem bisa mlebu swarga kejaba sing dijeki mlebu swarga ora gelem. Jadi wong sing gelem jeki mlebu swarga sing gelem melok agama Islam. Sing ora gelem agama Islam dijeki swarga ora gelem. Ngoten iki wae. Kanjeng Nabi melasi dateng panjenengan sing gelem diwelasi. Ngoten niku mukana ayat ingkang dipun waos wau Allah ngendika laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Uswatun hasanatul liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsiran. Laqad kana demikian teman-teman ana iku fi Rasulillah ing dalem utusan Allah nabi kita Nabi Agung Muhammad fi Rasulillah apa uswatun hasanah uswah panutan ingkang sae. Jadi kanjeng Nabi panutan ingkang sae kangge sinten liman tumrape wong kana ana soman niku yarjullaha ngarep-arep rahmate Gusti Allah. Bagi wong sing kepingin oleh rahmati Allah, pingin oleh ridane Gusti Allah, panutane Kanjeng Nabi. Ngoten ya. Jadi wong sing kepingin oleh ridane Gusti Allah, panutane sapa? Kanjeng Nabi. Wal yaumil akhir kepingin selamat nang dina akhir. Jadi wong sing pengen selamat nang dina akhir, pengen mlebu swarga, panutane Kanjeng Nabi. Ngoten ya. Yuk melih wa dzakarallaha katsira tumrape wong sing gelem elingnya Allah katsiran kalawan akeh. Rasulullah sebaginya panutan panjenenganke ora kabeh wong sing gelem manut, sing akeh elinge nang ngarsane Gusti Allah. Ngoten jadi kanjeng Nabi contoh panutan ingkang nyontoni sae ning ora kabeh gelem manut. Muga-muga kula termasuk wong sing manut. Allahumma amin. Ngoten sing manut kanjeng Nabi sapa? Liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wong sing manut kuwi sing kepingin oleh ridane Gusti Allah. Yarjullaha kepingin oleh rahmati Gusti Allah. Wal yaumil akhir kepingin selamat nanti akhir alias selamat saka neraka njuk mlebu swarga. Ngoten mangke. Dina akhir ki ya dina sak badane nang donya. Ngoten mangke. Sak badane dina akhir mun pengin selamat dina akhir ki ya selamat saka neraka njuk akhir mlebu swarga. Karena Allah ngendika faman zuhziha 'anil nari wa udkhila jannata faqad faz. Wong sing didoke saka neraka lan dilebokke swarga iku wong sing bejo. Faman zuhziha 'anil nar wong sapa wonge sing didoke saka neraka wa udkhila jannata dimasukken swarga faqad faz monggo teman-teman wong bejo. Asin suwun muga-muga kula njenengan selamat saka neraka njuk lebokke swarga Allahumma amin. Contoh-contoh nang donya wong-wong alamat nggih alamat wong sing didohke saka neraka ya wong sing ahli ibadah. Saiki ahli salat, ahli poso Ramadan, ahli zakat. Iku contoh-contohe wong sing kepengin selamat donya akhirat. Ngoten mangke. Hidayah minallah ning lantarane hidayat saka manusia. Kono kula njenengan ora oleh wayu sing oleh wayu Kanjeng Nabi.
Yo kanjeng Nabi wahyu diajarke dari para sahabate ngajar tabiin, tabiin ngajar murid-murid kaya kula jenengan kan ngaji karo kiyaine rak ngoten bangke. Yo ngibadah niku nurun, Pak. Nurun ke nyonto. Karena Rasulullah ngendika sallu kama raaitumuni usolli. Padha salat sapa sira kabeh kama raaitumuni kaya sira do nyawang aku lagi salat. Jadi gerak-gerike salate Kanjeng Nabi dicontoh para sahabat. Yo para tabiin nyontoh gerak-gerike salat para sahabat. Ngoten. Kula jenengan nyontoh gurune nyontoh gurune. Nek fotokopi difotokopi nganti ping 50 mungkin ya rada burak. Nggih mboten Pak Lurah. Rada napa? Burak. Dadi nek salate wong saiki karo biyen rada beda mungkin gitu. Nek kon pas ya angel. Fotokopi difotokopi akhirnya napa? Burak. Wong kali mawon. Kali Serayu nang tuke Dieng Bening Pol. Tekan Cilacap wis budak. Nggih mboten. Kali Serayu nang tuke napa Bening tekan Cilacap wis budak. Jadi nek koyo saiki ngibadah rada budak-budak ya maklum lah. Senajan budak-budak sing ibadah muga-muga ditampa. Allahumma amin. Muga-muga keterima. Allahumma amin. Iki ngoten niku Pak nggih. Terima. Yo bisane ngibadati mau kudu bener. Bener kudu ngaji, ngoten nek wis iso ngaji marai kancane. Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Kula jenengan biyen ora iso salat, ana sing ngajari salat ya bisa salat. Bisa nek wis iso salat ngajari kanca sing durung salat. Niku jenenge wa tawasau bil haqqi, saling beri tausiah dengan menjalankan kebenaran. Kula jenengan ra ngerti poso, cah poso ra ngerti, yo ana sing ngerteni yo poso. Sawise ngerti carane poso, kula jenengan kudu ngandani wong sing durung ngerti carane poso. Ngoten niku, Pak. Nurun. Niki beban kula jenengan, Pak. Kono wong tuwa kuwi tanggung jawab nang anak, kullu mauludin yuladu al fitrah. Setiap bocah lahir lahirke suci, sing gawe bathike mlebu swarga lan neraka wong tuane fa abawahu yuhawidani wa yunasirani. Wong tua loro sing dadake Yahudi sing dadake Nasrani. Karena wong tua tanggung jawab nang anak. Rasulullah ngendika kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Setiap wong angon tanggung jawab nang sing dingon. Wong tua angon anak ngurusi anak kanggo jawab keselamatane anak. Anak bisa selamat nang donya piye, bisa selamat sampai akhirat piye. Juga Nabi nyontoni Pak cara angon. Cara angon niku nek kaya jenengan weruh apa jengane angon bebek nika sing angon nang mburi bebeke napa ngarepe bebeke. Burine, Kanjeng Nabi lek tindak nang burine sahabat. Wonten berjanji dikondakan wa yamsi khalfa ashabihi. Wa yamsi lan tindak saka Nabi khalfa ashabi di belakang para sahabate. Wonten minangka angon. Kanjeng Nabi lek tindak di belakang sahabat karo ngengon sahabat ngurusi sahabat. Ning kiai saiki biasane karo santri mlaku nang arep dhewe. Nggih mboten ah? Akhirnya santri sak karepe dhewe. Jajal nek kiai niki nang burine santri ana cewek rawani nyewek, nggih mboten ah? Ha iya. Santri le mlaku nang ngarepe kiai, burine ana kiyaine, ana cewek rawani oleh, nggih mboten ah? Ini wong kiai niki nang arep, santrine sak karepe dhewe. Jadi santri njaluk nang mburi iki ben bebas, Pak. Kanjeng Nabi nyontoni wa yamshi khalfa ashabihi nek tindak di belakang sahabatnya. Ngoten niku kono nek wong jaga bebek nang mburi bebeke ora nang arep bebek. Nek wong angon bebek nang arep bebek ya bebeke kocar kacir iki mboten ah. Ha muga-muga kula njenengan saged nderek Kanjeng Nabi Allahumma amin.
niku jane uswatun hasanah. Juga Kanjeng Nabi anggenipun didik kula dengan nyontoni setunggal uswatun hasanah. Ngoten niku. Juga Kanjeng Nabi niku bisa nggawe lega atine kanca-kanca. Mulyakaken para sahabat. Sedaya sahabate Kanjeng Nabi ku murid Kanjeng Nabi, Pak. Ning mboten diarani muridku, ning sahabatku, temanku. Saking tawaduke Kanjeng Nabi, semua sahabat muridé ning radi kandhake muridku ning sahabatku sijengane tawaduke Kanjeng Nabi. Ngoten niku. Dadi sahabat-sahabat semua niku ngaji karo Kanjeng Nabi, ning Kanjeng Nabi ora ngakoni iku muridku, ning Kanjeng Nabi ngakoni sahabatku. Niku Rasulullah. Dimulyake, mungkin Allah ngendika pendidikan Kanjeng Nabi wahfid janahaka liman ittaba'aka minal mukminin. Asorno sayapmu lambungmu maring wong sing padha manut sira saking wong sing iman. Jadi pemimpin masyarakat khususnya kiai-kiai nek kepingin diterima oleh santrine wis tawadhu andap asal karo santrine. Ngoten niku Pak nggih, andap asal kali santrine. Derek junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu. Yo Kanjeng Nabi niku mbiyen gawe pondok pesantren namun Ahlus Suffah. Ali emberane Kanjeng Nabi, emperan masjid. Jadi bukan bangunan selek buatan meng masjid diemperi, sederhana. Niku sing mondok digratis. Ngono nek mangan dahar derek Kanjeng Nabi. Nek ra ono nggih tirakat bareng-bareng. Ngoten niku. Jadi pondok pesantren ladang untuk dakwah, mboten ladang cari duit, ning ladang untuk dakwah, ladang menyiarkan agama Islam. Ngoten Pak nggih pernah. Sahabat Abu Hurairah niku rong dina mboten dahar Pak nggih. Sebab panjenengan ora rezeki. Ning pendidikan Rasulullah niku pendidikan napa seperti lais arunan nasa ilhafa. Ngono rawani njaluk somok-somokso. Yo iffah harga diri. Pendidikan Rasulullah pendidikan harga diri. Senajan wis ngelih rong dina rawani kondo kancane. Ming etok-etok sowan Abu Bakar. Mbok-mbok nek sowan ana roti metu jebul ming dijawab etok-etok takon. Etok-etok takon masalah wis ngerti. Jebul ming dijawab masalahe ora ana roti metu sebab Abu Bakar mboten paham. Yo sowan Sayyidina Umar nggih ming dijawab masalahe ora metu suguhane wong ora paham. Lajeng kepanggil Rasulullah paham sebab nek ana dahar sing didahar bareng-bareng nek ora ana nggih tirakat bareng-bareng. Dipanggil Abu Hurairah ta'al indana ayo mel aku ngalekon aku nggih. Yo Abu Hurairah sowan Kanjeng Nabi takon keluarga hal indakum syai. He keluarga ndi apa? Oh gadah sak mangkok puan Rasulullah. Oh wis gorene sak mangkok. Sak mangkok Abu Hurairah ratane marem nek aku ngombe sak mangkok kan seger ngoten. Jebul-jebul Ahlus Suffah wektu niku kirang luwih 70 lare dipanggil kabeh Pak nggih kon ngombe susu sak mangkok. Panggil Ahlus Suffah, kanca-kanca santri panggil kabeh. Panggil sedaya. Abu Hurairah dikon niku jane nek ra Kanjeng Nabi sing ngakon ya ora ikhlas wong. Ming sak mangkok kok kanggo sak pondok ngombe kabeh ya cukup apa ora. Ing wasana basan pun dipanggil kabeh, Abu Hurairah kon ngulungi ngombeni tulungi nganti 5 isih wutuh, 10 isih wutuh, nganti wong 70 sing nang mangkok isih wutuh, Pak. Niku Pak, jane kehidupan barokah. Muga kula njenengan kehidupan ingkang barokah Allahumma amin. Pun njuk dikoncoke Kanjeng Nabi, njuk Kanjeng Nabi dikobaki tu ana wa anta, gare aku karo sira sing ngombe leres socakta. Sira ngombe sik. Niku Pak nggih Abu Hurairah ngombe sik, basan wis warak, terus ki kata Rasulullah jare Abu Hurairah pun mboten wonten nggone pun kebek ngoten Pak.
terakhir Kanjeng Nabi. Ini Pak nggih kehidupan berkah. Rasulullah betul-betul mikirkan umat, nek umate wis ngunjuk kabeh gek Kanjeng Nabi wae akhir dhewe. Bukana teng Quran Allah ngendika an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Kanjeng Nabi lebih utama memikirkan orang-orang iman, orang-orang beriman daripada orang beriman memikirkan dirinya sendiri. Jadi Kanjeng Nabi mikirkan para sahabat, mikirkan wong-wong sing iman, ngungkuli wong sing iman, mikirke awake dhewe. Itulah cara dakwahnya Nabi kita, Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga sithik-sithik saged nderek syukur akeh. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sholli wa sallim ta iman ala ahmada. Sholli wa sallim ta iman ala ahmada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Sholli wa sallim daiman ala mada. Sholli wa sallim daiman ala mada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Lajeng ibadah katuraken nyontoni wudu nggih nyontoni. Sayyidina Utsman nate wudu sing nyengulungke banyu sing khumron. Ngono niku carane khadimnya. Nyontoni wudu, nyontoni salat, sedaya nyontoni. Lajeng wudu nggih panggih nyuwun sewu, ambane rai ke saka kuping tekan kuping. Ha gitu. Saka kuping tekan kuping. Rambut ngarep napa kuping ke hukume rambut rai. Nek diklewerke tekan ngisor ngoten iki kok urung liwati rai, isih hukume rambut rai. Diklewerke tekan niki, dingriki isih rambut rai. Ingkang kula aturaken saiki pirang-pirang wong rambuté dawa kaya wong wedok. Rambut ngarep kuping nek wudu disilake memburi, nggih mboten? Nah, dingetenke. Niki nek ora diwaso mboten sah wudune. Dadi rambut ngarep kuping nalika wudu diklewerke mengisor, wong iku jenenge rambut rai. Supaya nek dikumbah isih kewasuh, kono rambut ngarep kuping kuwi hukume rambut rai kudu diwaso. Ngoten Pak nggih. Jadi rambut ngarep kuping, rambut napa rai. Nek wudu kudu diwasuh, bukan wong sing rambuté dawa dijungkati memburi ngoten iki. Niki nek wis wudu supaya diklewerke mengisor. Melih wong wudu niku kudune ngisor kuku bareng diwasuh. Jadi nek pas wudu niku aja ngoten tok, kudu ngoten ki barang. Sikil nggih aja sempyok ndur tok, jengatke ben ngisor apa kuku kewasuh. Kono pirang-pirang ming jukuk sempyok dhuwure sikil. Disempyok dhuwure sikil tok, ngisor kuku ora kewasuh. Niku kathah sangat. Nggih mboten nah. Nyuduk nyeduk tok, njuk nduit sempyok dhuwure tok, njuk nggon kuku ora dijengatke, ngisor kuku ora kewasuh. Ah niku Pak ngatos-atos. Karena kula niku sok sering ndelok wong wudu wong wedok, bojo kula kan papat. Nggih mboten? Bojo papat, ngandani wedok liya kan ra luas, mosok nang jeding karo pondok. Nang pondok wedok nang kulah ya kiai ini tempini wong nggih mboten? Ini wong kula bojone papat Pak nggih, bar kawin ngoten tak delok wudune. Ngoten niku. Ah kira bener, ngoten niku. Jadi kula kawin akeh ki tujuan kula nggih ngajari carane ibadah wong wedok, carane wudu wong wedok satu persatu ngoten niku Pak nggih. Karena Nabi garwane kathah nggih
Sing kathah ilmu apa adus barang saking isti-istine Kanjeng Nabi. Ngoten niku Pak. Semoga-moga kabeh berkah lan manfaat. Allahumma amin. Jadi ibadah siji kudu bener, loro kudu ikhlas. Ngoten Pak. Salat niku kelas-kelas bangke, ana salatul awam, ana salatul khawas, ana salatul khawasil khawas. Salatul awam salate klonjengan iki salat awam, artinya cara maca-macane bener, cara wudu-wudune bener, salat rukun bener kabeh, ning pas salat atine mlayang-mlayang. Nggih mboten lah. Kula dhewe ngoten niku pun. Salatnya orang awam. Ya muga-muga keterima. Allahumma amin. Nah, keterima penting karena kudu ikhlas senajan urung bisa atine ngeling-eling Gusti Allah ne muga-muga keterima. Allahumma amin. Ana suratul khawas ki maca Quran ngangen-angen maknane. Jadi cara maca Fatihah yang ngangen-angen maknane Fatihah. Ke suratul khawas ngoten niku. Jadi nalika maca Fatihah ngeling-eling maknane Fatihah. Wa rabbik firli warhamni wajburni. Rabbik firli ngeling-eling ya Allah, Rabbi do pangeran kula ighfir mugi ngapura panjenengan dhateng kula. Warhamni mugi mulasi panjenengan kula. Wajburni mugi nambeli nglegakake. Mugi nglegakake nyaning kula. Wajburni warfa'ni mugi ngangkat panjenengan kula. Warfa'ni warzuqni mugi ngrezekani panjenengan kula. Warzuqni wahdini mugi nuduhaken maring kula. Wa'fu anni wahdini wa'afini mugi maraske panjenengan kula. Wa'fu mugi mapura nyanani saking kula. Ngeling-eling maknane salatul khawas. Ana salatul khawasil khawas, salat khusus niku nalika salat niku ming rumangsa madhep nang ngarsane Gusti Allah. Usahane ngaleng apa-apa. Rumangsa madhep ngoten Pak nggih. Karena nalika kula njenengan donga iftitah nika inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Ini sun iku wajjahtu madhepaken kula wajhi ing rai kula sun adepke lilladzi maring zat fataras samawati kan nyiptaken pira-pira langit wal arda bumi hanifan hali condong musliman terpasrah. Wa ma ana minal musyrikin ora ana sapa ingsun iku minal musyrikin sama musyrik nyekutuaken. Jadi nalika salat ora nyekutuaken liyane Allah, artinya tidak mikir sak liyane mikir madhep nang ngarsane Gusti Allah. Biyen niku wonten tiyang namanipun Ali Zainal Abidin. Ali Zainal Abidin niku terkenal wali Allah, salat niku umahe kobar, ora weruh umahe kebakar. Ditriyai, digembori ya Ali, ya Zainal Abidin in haraqal bait. Kebakar dalam panjenengan kebakar ora krungu Pak. Umah kebakar domongi mboten krungu jajal. Basan pun assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah kayak ngerti umahe kebakar. Ngoten jajal. Kono madhep mantep nang ngarsane Gusti Allah. Niku wong-wong sis keparek. Yo muga-muga kapan-kapan kula njenengan saged mekaten. Allahumma amin. Wa ma dzalika 'ala Allah biasir. Nek Gusti Allah ngersakaken kabeh gampang. Ora ana sing angel. Nek Gusti Allah ngersakaken ora ana barang angel, kabeh gampang. Muga-muga sing rawuh dadi wong sing keparek nang Allah kabeh. Allahumma amin. Cita kula niku tangi teng Mekah pas haji, manggen teng Sip Ali. Nah, pas jamaah maghrib kula salat teng kamar. Tingkat 5 ngimami wong kiyaine tok-toke nang hotel. Yo ana wedok nyelungup nang lawang. Pak, dhuwur tingkat 9 kebakar. Ngoten Pak nggih. Makmume kula mlayu kabeh. Kula rak mlayu isin wong kiai. Jadi kula ngimami makmume mlayu kabeh. Padahal sing kebakar sab 9 Pak. Kan isih adoh nggih mboten. Medun mau mlayu kabeh kula salat cepet wae. Allahu Akbar rampung waras alhamdulillah. Sing aneh niku tangga kamar kula wedok nek mlaku nggo krek nika, nggo krek, nggo sing gawe mlaku mboten nek tongkat kan siji. Nek krek kan sikil telu niku to. Krungu kebakaran mlayu, kreke ketinggal jajal. Kreke ketinggal jadi kaget malah jadi warase.
Datang Mbah, kreke pundi Mbah? Ketinggal kok iso mlayu. Mulai mlaku rekoso, krungu kebakaran. Dadi ana penyakit nek digutak waras kono. Muga-muga kula njenengan ngibade keterima. Allahumma amin. Karena dusun-dusun perlu banget belajar ibadah. Biasanya ngaji Quran sadurunge fasolatan. Nggih mboten Bang nggih? Ana ngadeg salat, carane salat, ini penting sangat. Ngoten sadurunge Iqra padha ngadeg salat penting sangat. Dicontoni carane rukuk kepripun. Ngoten niku Bang nggih, yo nek apa rukuh. Nah, rukuh niku kudu raine kan rapat, sebagian rai ketutup kaya kuping. Sing aurat kan waktu salat aurate wedok niku rai bukan aurat, dadi ketok raine kena. Nggih mboten nah. Yo rukuh niku ngriki tutupi janggute ditutupi. Wong kadang-kadang wedok rukuhe nang isor janggut, janggute ketok, mboten kenging. Kudu ketutup, janggute ditutup. Eling-eling, janggute ditutup. Yo aurat niki cara kitab Fathul Qorib, kitab Safinatun Najah rasa dhuwur-dhuwur lah. Teng mriki kan kiai-kiai kabeh ngajar Safinatun Najah nggih mboten lah. Cara kitab Safinatun Najah, Fathul Qorib, auratul hurrati, aurate wong wedok niku kan kabeh awake kejaba rai karo epek-epek. Gitu, telapak tangan fisolati. Jadi nang salat epek-epek njaba jero kena ketok ra apa-apa. Ning di luar salat niku malah aurat. Jadi aurat wong wadok di salat dan di luar salat banyak di luar salat. Ngono malah kok bangga. Oh. Di luar salat itu malah rai niku kudune tutup. Ning Jawa urung kelaku. Nggih mboten nah. Muga-muga kapan-kapan kelaku niki cara Safina Bang nggih. Niki Safina mawon. Jadi aurate wong wedok kabeh awak kejaba rai karo tapak tangan di dalam salat. Di luar salat rai termasuk aurat. Delok mawon ten Safina Pak. Ten Safina ngoten niku, karena sakniki ana wong sing gawe film rapik ngoten Pak. Mboten sae. Ngoten niku Pak nggih. Dadi wong wedok sing apik-apikane bojone Mbah Ki mboten tutupi, urung gelem ngoten mawon. Nggih mboten nah. Ya senajan bojo kula urung tak tutupi ki ya hukumnya ya haram bukan yo ngono bojone Mbah Ki ra tutupi aku ora merah tutupi ora. Kadang bojone Mbah Ki kadang ya rada minal ngawurin nggih mboten ha. Ngoten niku sing nggih panutan Kanjeng Nabi lan keluargane mboten kiai nek kiai napas ya ora kudu dinut nggih ta. Bojo kula sakjane raine ditutupi. Ora ngono nggih dalil nggih mboten ha. Didalil nang kitab-kitab. Jadi wong wedok nek jenengan bisa sae sangat ngoten Pak nggih. Raine di luar salat tetap ditutup nganggo cadar. Monggo kula nerang ngoten sakniki ana masker-masker niki ya. Wah, nek ana penyakit ditutupi, jebul nek aurat sing asli mah ra tutupi lho, ngoten Pak nggih. Alangkah baiknya nggo masker diniati cadar oleh ganjaran. Nggih mboten lah. Dadi wong wedok nggo masker diniati napa? Cadar supaya niate niku nderek dawuh Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Ngoten niku tujuan kula. Kalau saiki wong wedok akeh sing padha nganggo masker. Nggih mboten nah. Lah nganggo masker niate gawe cadar wae ben oleh ganjaran. Kono wong wedok hukume nggo cadar niku wajib nggih. Ora usah dhuwur-dhuwur kitab Fathul Qorib, kitab Safinatun Najah kabeh hukume ngoten. Ming kadang-kadang tidak dipahamkan oleh kiainya. Ngoten mawon. Nah muga-muga paham nggih. Ngoten niki. Dene bojo kula urung iso nutupi barang ya memang urung bisa nglakoni ning sing bener tetep rai kudu ditutup tumrape wong wadon. Paham sampeyan nggih? Aja nek salah yo aja dibelani tidak. Saya punya istri belum cadaran, sebagian cadaran. Tetap saya mengatakan istri saya belum cadaran tetap hukumnya salah. Ngoten mawon Pak nggih. Aja nek bojone ora cadaran yo dibenerke jangan. Senajan keluargane dhewek nek salah tetap salah. Nggih mboten ta? Ngoten senajan bojo kula sebagian ya ana sing cadaran, sebagian ana sing mboten cadaran, tetep sing bener sing gelem cadaran. Muga-muga keluarga kula njenengan sithik-sithik yo iso cadaran. Ngoten mangke. Mau maskeran saya iso ana masker barang kok. Maskere diniati gawe napa? Cadar. Muga-muga iso istiqomah Allahumma amin ya rabbal
alamin. Salatullah salamullah ala dhuha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah fi ahlil badri ya Allah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Muga-muga anak kula kekuat niki dibilangi paringan kekuatan zahir batin, bilangan kesabaran, umur panjang, taat nang Allah. Oleh kula wentah sati-sati saged saiki istiqomah. Allahumma muga-muga niki musala niki tambah berkah Pak nggih. Sing ngaji tambah kathah yuk saged nglakoni syariat Gusti Allah sehingga ya selamat dunya selamat akhirat. Kula marem banget lisanti kathah. Alhamdulillah, muga-muga manfaat dunia akhirat. Muga-muga santri niki sing rawuh santi-santi wali murid barang muga-muga kabeh ahli swarga kabeh. Matur sangat kados namung semanten atur kula sedaya lepat ngapunten. Donga pisan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yu'affi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat wa taqdiyana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah. Amin. Wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Amin. Wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya lepat ngonten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anta nusrqatul aqwam fika suratul rahman. Anta nusrqatul aqwam fika suratul rahman. Suratul bismillah suratul Quran bismillah
أنت